Yo, aku. Hewan. Yo. Lek menang kok kayak apa ini pacarmu? Yo, adem. Pacarku situ. Lah kuwi seksi ta iki? Ya. Saya mau nunggan. Ya. Arep, Pak. Mau sing kene. Iki. Yo. Aku pengen kepetel ora jatah kok. Wes. Kerjaanku ngene. Nopo sing senengane demonstrasi, bawel, kakek cincot. Ora iso Daging kewan. Wah, nek kelas sing iso dimusun Oh, ya enek to. manuk. Mawon bahasane pulang. Ora bahas kono-konoan iki. Manuk iso kok bahas demonstrasi di lomba ya. Ora. Ayo. Bawel pokoke. Ayo ngerti apa ora? Gak wis, Des. Oh, tak dulu ya yo to. Ayo, kalau dhisik kowe ngobrol kowe tak atur kok. Nek aku iso Des. Apa sing bawene ning aku bawene nopo? Kowe nek iso bedheki aku iso jawab, tak bedheki terus jawab. Aku bedheki sithik. Ya wis nek kowe iso, nek aku iso, kok kaya apa? Aku njaluk. Aku ngerti apa sing dibuat iki. Apa? Sabun. Sabune iki lho wis ambune gak penak apa. Apa janmu? Antara roti bolu karo telek endi? Jenenge iki genti roti bolu karo telek. Iya, bener. Ya roti bolu karo telek. Yo milih roti bolu. Berarti pernah ngrasake telek. Ini pas ada dalan bundu lho. Engko iki nek roti bolu nek. Ya. Oh, ganti pecel deh, rawon. Iya, rawon gak apa-apa. Arep rawon bumbu sino. Iya yang berat. Aku milih yo rawon itu. Goblok. Goblok ra goblok. Arep goblok. Lah kok dhewe piye lho, Dek? Oh iya, nek kowe kobong gila iki, Be. Oh iya, wong sak niat ini membara kobong nggak biar. Nyapol awake dhewe pipis. Kuwi jenenge kok air seni. Ana air tekan tak ombe, Dek.
tenang ya. Nyapol ada tipis. Jenenge air seni bayi. Wis teko tak dhewe Gusti Allah. Oh, jangan. Oh, Gusti. Di air tipis tersebut menghasilkan air mancur. Oh iya bener. Berarti tanpa keran. Nah, anu tau jenenge apa air seni. Lero abe. Abi. Kenapa disebut air seni? Karena barang itu keluar dari benda artistik. Mikir atau jelapin mikir lah. Tertulis cerdas loh. Maksudnya artistik itu ada susun rapi loh. Kalau benih, disari warung ini sus besar, kalau keluar disebut air seni. Kan kasih kafe loh, tertata rapi loh, yang maha kuasa yang menciptakan. Pasta jangan kurang dengan. Oh, gak apa-apa surat darah di sistem. Salah. Ahmad Dhani suka suara kamu. Karena dewe sama kecopi, rasa tahu tuh. Kalau dulu fire kerja nih kena dewe. Orang apa-apa, agen terus nih loh ya. Tapi jadi kalau agen serigala tionggo. Dah, bener bu, pertahanan. Apa? Aku ada ujung. Terus akhirnya jadi serigala itu, jadi serigala. Kaburane. Ayo, kaburanmu. Siap gerak. PBB. Siap gerak. Balik kanan, gerak. Balik kanan. Balik kanan, gerak. Tenang kono ya. Iya. Boten, cewek rantai dari Malaysia.